urip ayem apa Semar pendopomu sawangan kaya ngono kae. Ade Juni. Kenapa wae? Kok diciwani ngomong apa Ade Juni? Pun cukup sampeyan mawon ati kula iki. Apa ati Ade Juni? Ati kula bakal kentir-kentir ngene iki. Enten iki lho iki sampeyan. Aduh, ati kula kok rada ora apa sebune iki anak-anake murid kabeh putu murid monggo banyak dono bakal manut marang banyak dono ngono iki mugi mawon makaten Semar pokoknya aku kadhawan Semar marang anak Prabu supaya bisa boyo Semar ono Ngastina yen to aku ora bisa boyo Semar ono Ngastina anak Prabu Suyudana dapur Romo yen Kanjeng Rama ora bisa boyo Kiluras Semar Badranaya pindah menapa kula nyembah Danyang Durna panjenengan kula agung-agung ngagem dados guru yen to kawon kaliyan Kiluras Semar Badranaya boyo Semar mawon boten saged ngono dawuhe anak Prabu Semar mula Semar yen to aku bali ana Ngastina ora boyo Semar ning semlik-semlisin aku ejun-ejun mula Semar kepeksa yen Semar ora gelem tak boyo Surana Siji aku wis gawa kula segelas papan bakal tak rubung mari peksa Semar yen ora gelem wangi mati pangruning wirang pancen mangkiremu iku uripe ana desa. Ya wis kaya ngene kahanane desa. Nanging uripe mangkiremu wis mangkiremu muni wis ayem, wis tentrem. Wong ayem ku aja dipandang karo laire. Awit ayem lair karo ayem batin ku beda lho. Nah, lho. Kok beda? Mangkiremu iki yen dhewe wis ket biyen suki dewa iki no dewa nanti masuk dulu adik Juni aku datang dulu ya iwaknya kalender aku kok gak enak berdek rasanya nang kono nang pendero badak mau podo-podo rombongan menang itu adik Juni ayo iki dino Danyang Durna kudu balik matur marang Doromu Suyudana menawa. Yen Semar ora gelem diboyong, ngerti yo. Semar iki arep gawe ngono kapiter. Duwe gawe apa? Takon wis ora perlu ngerti. Iki dina bali ana Ngastina. Takon wis tak niati, wis tak kajati Bagong. Aku nampa dawuhe anak Prabu. Yen to Danyang Durna ora bisa boyong Semar timbangane isip balik ana Ngastina wah bakal tak ewangi rampe kono klambi sirah Bagong yen Bagong ora terima ayo ana ngendi bone wong nengker kadhepian lho ayo tak enteni ana alun-alun ini kan alun-alun iki. Ora tak anteni ana lapangan ngarepe bali desa kono. Yen kaya mengkono ayo, tak anteni anak-anakku pura ngumpul kabeh.
wong bakon sih. Oh. Loro Kotaraja. Wah. Loro Antasena. Sudah mantu awakmu. Wah, berarti ya. Loro wis sakit iki mesti kita. Takon aku ning niki ana lapis ireng. Karepku ngempek kamulyane Ki Lurah Semar Badranaya bakon. Ora arep gelut kono lapis ireng. Loro wae nakmu ning. Kok dadak moro-moro ning jaluk mukti gak gelem tandang gawe. Ana sing gawe utran-utran ono lapis ireng. Yen sing gawe utran-utran ono lapis ireng iki gak dirampungno ya kapan mankiremu nampa kanugrahan. Pak Toro aku beda awak kok konculane ngono. Kakek Semar, nggih wonten napa Ndara kuwi sakjane. Kakek tak jaluk mlebu ana sanggar pamujan sing ana njaba ben pisan iki lan sak dulur-dulurku sing tandang gawe yen kados makaten kula suwun sepadosa den jum srana becik nggih yen to mboten saged dijum srana becik sampeyan tambah wonten jabaning kelurahan pun ngantos kawula klawis ireng kasempyok kahanan kasempyok polahe para Kurawa aja kuwatir kek bakal tak estokno Ki Lurah Semar Badranaya ngrampungno dawuh sigra jengkar saking pelanggan mundhut saputakan sutra demo kakebutaken persasat kadya miling-milinga jejaring gene bayo
Oh
Adik Juni kok mbok tinggal melayu. Ewakne kondel ya sing gedhe langapuramu. Aku ndredeg guring mangono sapa ae ning ewakne kondel. Adik Juni, tes kondi rembugane. Iki nyoto Bagong dadi pepalang. Bagong beguguk lan waton ora keparenga sempat diboyong. Gagih utapno anak-anakmu Kurawa. Gelandangan Bagong kula soron Bagong yen perlu raketen Bagong. Dewa-dewa yen ngono. Bagong perkarane aku ane kene. Ya kaki aja kesuwen sepuni anak-anakku Kurawa. Nggih. Kaki maju Bagong raketen. Mun-mun nggih.
Sukolimo sing bakal nyidra anane